Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu dosen saha guru penguji, tepangaken kula Jenita Sari Santoso, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori kalih tahun 2021 kanthi NIM 000103 6013 badhe ngawontenaken uji kinerja praktik pembelajaran kanthi materi pangetrapane undha usuk basa sajroning nulis skenario drama modern kangge siswa kelas 9 SMP Negeri 5 Kota Batu. Nggih, menika video kula sugeng amirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, Cak. Sugeng siang, Bu. Nggih, piye kabare dina iki? Siap. Sae? Alhamdulillah. Nggih, dina iki sinau basa Jawa ya, bareng Bu Jenita ya. Nggih. Sadurunge miwiti pasinaon, kita miwiti kanthi ndedonga dhisik ya. Nggih. Ayo ketua kelasnya Ringo. Nggih. Ya Ringo dipimpin donga, Bu. Siaga Siap. donga diwiwiti. Rampung. Ngaturaken salam. Sugeng siang, Bu. Nggih, sugeng siang. Matur nuwun Ringo. Saiki mau dina Tebu. Coba rek sampe Pati. nambi. Sakit. Sakit. Sindani. Pun. Kalau baik. Demam. Demam. Ya, oke. Semoga damai ya. Nggih. Oke. Cak, iki mau ngasih awan, ya. Sampeyan kabeh aja loyo, ya. Nggih. Kudu semangat. Semangat. Kudu semangat, ya. Coba mesem dhisik. Ya, oke. Kodo mesem dhisik, kodo ayu-ayu, kodo ganteng. Oke. Coba sadurunge kita meniti, minggu ini kita sinau apa? Masih selen? Apa Sonia? Unsur intrinsik drama. Unsur intrinsik drama. Ya, nggih. Lan sapi urute. Ana saperangan sing wis kita bahas minggu ini. Saiki sing kita bahas minggu iki yaiku ngenani unsur basa. Kira-kira unsur basa iku apa wae, Rek? Ana sing ngerti? Sajroning teks drama iku mujudake sawijining pacelaton utawa percakapan ya. Sajroning percakapan iku ana unsur basa sing digawe. Nah, nek ning basa Jawa ana basa apa rek sing bisa digawe? Krama. Ya bener, ana krama, ana ngoko. Dina iki arep sinau ngenani iku nggih. Nggih. Nah, iki tujuan pasinaon dina iki. Tujuan utawa ancas pasinaon dina iki yaiku ana 3. Coba Devika wae. Diwaca sing sepisanan ya. 1. Setelah memperhatikan cuplikan video drama modern, peserta didik mampu mengidentifikasi penggunaan unsur kebahasaan undha-usuk basa secara mandiri dengan benar. Nggih, iki sampeyan engko iso mengidentifikasi panganggone undha-usuk yaiku basa ngoko lan basa krama sajroning pacelaton ing video. Lanjut sing nomor 2 coba ya dibahas bareng-bareng wae. Setelah diskusi kelompok, peserta didik mampu menganalisis unsur kebahasaan teks drama modern yang mengandung penggunaan undha-usuk basa. Jadi sampeyan mengko iso menganalisis penggunaan krama iku wis bener apa durung, penggunaan ngoko iku wis bener apa durung. Ngono, nggih? Nggih. Terus yang nomor 3 yaiku sampeyan bisa gawe skenario teks drama sing gunakake undha-usuk basa. Jadi sampeyan kok iso nulis pacelaton ngono lho ya. Pacelaton itu biasanya mungkin ngenani drama ngenani Nadine karo Tania konconan yang sekolahan itu termasuk drama. Jadi
sampai teks skenario-nya. Ngoten nggih. Terus rek. Jadi saka telung tujuan iki sing paling penting sampean mengko bisa gunakake undang-undang basa. Gunakake basa krama kanthi bener, gunakake ngopo kanthi bener. Jadi sampean mengko nulis skenario iku uga gunakake undang-undang sing bener. Iku kompetensi paling utama, nggih. Terus saben-saben kegiatan sampean mengko tak biji. Jadi sadurunge iki mengko sampean mengko tak biji tak tes, tak gunakake pretest ya. Sampean sepiro sing isamu nguasani basa krama karo basa mengko. Terus sabanjure mengko ana diskusi kelompok, sampean mengko tak biji sing paling aktif. Jadi sampean ning njero kelompok itu kudu aktif. Lek sampean loyo ngokro enggak kira apa-apa yo bijimu elek. Nggih? Nggih. Terus mengko ning pungkasan pasindawan mengko ana evaluasi pengetahuan. Jadi sampean mengko sepiro sih ngerti karo materi iki sepiro? Pemahamannya sampean sepiro? Nah iku gunakake Google Form. Ngoten nggih. Dugi mriki wonten pitakenan? Dan yang betul pitakenan tak lanjutke pretest. Nggih. Ya sampun klingipun kula sampun dosen, coba disaring koncone wonten sing betul-betul HP? Yo. Ya, sing betul-betul HP saya aku pretest kali wae. Saiki sing betul HP dibuka coba. Klingipun mau dibuka boleh. Nah, pesawatnya diarahne ning awan sing bener ya. Soal iki. Wiwit sore Ibu wes apa? Salah. Terus mana? Parak ning sarana. Terus paling dur. Iya, benar. Alam? Iya benar. Ya sampun pretese sampun. Sampun sing bener kabeh. Kula Sampun bener kabeh. Tania bener kabeh. Apa Tania? Nah, apa? Ana sing salah kabeh? Kula Bu. kula poin 200 Apa yo. belajar mana ya? Kula poin 200 yo. Poin 200 berarti bener loro. Oke. Apa belajar mana? Oke. Oke, saiki kanggo ngerteni mau kan sampean bijine harus nyampe sekali ya. Nggih. Namane coba digadane video iki. Halo, Pak, ini. ngajak Krista Pak, ribut. Aku sakit kesandar. Gue tunggu sih kan? Boten ya Pak, jelas kok Pak Hari. Pak, 3 hari. Pak, ya wes. Aku duwe ide bombastis. Nggih Pak, tapi kula mboten tos ya Pak, pring. Pakaiku ide. Ini kan ada Bu. Sini mau kan jadi kunci sangga. Jadi ngau-ngau nih duwe ide bombastis lo kan? Ini sama maksudnya. Ayo ngomong nih sandar yang ini. Aku gamelan kok nih. Ah, bohong. Aku cuma gue bareng mah. Kan sih mananya. Tapi kan wingi kae atau judul kan. Terus coba-coba saiki tekan Bekasi. Aku lho. Kalau begini kayak orang pas kurang baik. Mungkin ada bermusuh. Sadar saknya. Benar. Dia orang kecil Pak. Yo, bisa di sini. Heeh. Apa? Nanti saya ada sini. Sekolah kan menang-menang kayak gini gimana ngerti lu terus kayak gini nanti kamu di sini biar kayak aku
bos, hati di sini. Nah, ini Pak Ali hati-hati di sini juga. Kau jojo, Pak Silke duwe daftar ya. Jenenge SPT awak dhewe. Sini iso mulai tahun segini. Kok laku ae. Ayo nanti ngomong tenan sok iki. Dino aja udah yo. Iki dua maksud. Oh yo. Sampun. Sampun filmnya apik apa elek? Apik, apik lemes. Oke, sajroné film iku mau ana nggunakake basa krama, kan? Sapa sing ngomong basa krama? Engkang sinten? Man? Herman. Herman. Matur yang sapa gawe basa krama? Surat. Nggih, terus ana gunakake basa apa? Sapa? Pak Surat yang Herman. Ana maneh? Krishna. Krisna? Herman. Herman. Kenapa kok Krisna kok nang Herman ya basa krama? Ya sama kan to kanca do. Kanca dulit. Nggih. Nggih yo. Oke, iku mau sampeyan sampeyan seperti ya. Dadi sing diarani tek sampeyan ngarani basa krama kali moko niku lho Bu. Jenenge garis besar iku diarani unduk busuk basa. Jadi trap-trapan basa lho rek. Lek ning basa Indonesia ora ono trap-trapan. Sampeyan matur ning bapakmu, sampeyan ngomong ning kancamu, basane padha. Aku mau makan dulu. Ngomong ning bapakku yo ngono. Pak, aku mau makan dulu deh. Ngono ya. Ning kancamu yo ngono. Aku mau makan dulu. Ngono. Atau mataku lilit penini. Sopo yo? Mataku lilit penini. Ngomong ning kancamu yo ning bapakku yo ngono. Jadi ora ono trap-trapane. Tapi lek ning basa Jawa ono beda. Jadi nek bapake ku galekne krama nek kancane gunake Ngoko. Nah, ngoko niku kapiran dadi loro. Ngoko alus lan ngoko lugu. Wah, lihat tulisane ngoko lugu dhisik baru ngoko alus. Ngoko lugu bahasane ku ngoko kabeh. Jadi kowe sampeyan ngomong karo kancamu, Rafa, jagongan ambek Yan. Indah ngomong ambek Divika. Iku ngoko lugu sih. Jep, kowe mengko sido garepe karo ora? Ngono ya? Jep, kowe mengko sido garepe karo ora? Itu diarani ngoko lugu. Lah ing ngoko alus iku sampean jagongan karo kancamu, tapi lagi gibahne wong sing luwih tuwa. Gibah ngerti? Iya, senang gibah ya? Oh, mboten. Masya Allah ukti. Ya, jadi umpamane sampeyan niku Rafa lagi ngomong karo Putra. Sing diomong nek misale Bu Jenita. Rafa ceritane diceluk Bu Jenita, ngono ya. Putra iku ngomongnya ora, "Fa, awakmu diceluk Bu Jenita." Enggak. Tapi, "Fa, awakmu ditimbali Bu Jenita." Mergane apa? Sing nyeluk atau sing nimbali sapa ya? Kata kerja itu miliknya Jenita. Jadi makanya kata kerja itu digawe kromo. Tapi antar-antare ora dikramakne. Jadi ini tetap ditimbali, ora dipun timbali ya. Tapi tembung liyane iku nggunakne ngoko. Mriki paham? Nggih, bayangan nggih. Terus kromo uga kromo lugu lan kromo alus. Kromo lugu iku sing tatarane madya. Jadi sampeyan umpamane matur nang ibumu, ngomongnya dirimu sendiri. Bu, kula badhe bidal sekolah. Toh, Bu, kula badhe ngene, umpamane ngomone. Aku arep lunga ning Surabaya. Kula badhe. Iya ta? Kula badhe bidal ten Surabaya. Bidal ya, bidal iku mau bunjal ta. Duduk lunga. Ana meneh lunga yo. Bisa ora sing Tidak, itu basa krama apa krama lugu apa krama alus? Alus. Sing krama tok apa? Datang iku ke. Maksud. Ke. Ya, yuk berpikir. Lunga itu kelune. Disiyane K karo E.
Aku arep lunga menyang Surabaya, Bu. Biasanya betul nih? Bapak arep lunga menyang Surabaya. Pun sebenarnya bedanya? Bentar. Nih, tak catatnya. Nah, ini tak paringi tulodo. Tulodo itu apa, Rek? Tulodo. Iki siapa sih lagi caturan? Caturan siapa? Mbak Parti karo Mas Bambang. Coba Pak, dua coba. Mas Bambang. Pak Bambang, sugeng siang Mbak Di. Mbak Partinya aku. Mbak Partinya putra. Coba dong. Siang, Mas Bambang. Lah, kok janur gunung ki mau panjenengan kersa dolan rene piye-piye ana apa? Sampun, coba dideleng. Mbak Parti iki luwes tua apa luwes nom? Luwes tua. Terus kenapa kok Mbak Parti iki lek ngaturi Mas Bambang kok panjenengan? Karena Menghormati karena Mas Bambang guru. Nggih, pun nggih, paham iki mriki. Jadi rek wong bangsa iku ana ada kalanya ora kudu teoritis lek luwih tua iku kudu gunakake kromo, utawa sing enom kudu sing tua ana sing enom kudu ngomong enggak. Tapi lek sing luwih enom iku misale duwe pangkat, duwe derajat, iku biasanya kanggo ngajeni masih wong tua lek ngomong uga gunakake basa kromo. Dan kudu mriki wonten pitakenan? Boten wonten pitakenan. Coba iki mau kan wis belajar iki ya. Mau sing pretes semua ana sing oleh loro, ana sing oleh telu, ana sing bener kabeh. Padha ngono iki kan? Coba iki mau wis belajar. Coba aku pengen ngerti. Aku ini wis titik-titik karo kancaku yang arep dolan rono. Ra, tapi ra. Coba apa ra? Bener ya? diparingi. Diparingi. Aku ini wis titik-titik karo kancaku yang arep dolan rono. Kondo. Kondo. Kenapa kok kondo ra? Amargi? Nah, itu ini ngoko kan? Kabeh. Jadi ini ngoko kabeh. Ngono ya? Oke, saya sampeyan wis paham. Sampun, lek wis sampun paham, saiki tak atur kelompok nggih. Nggih. Tak atur kelompok iki wis dibagi dhewe-dhewe kelompoknya. Nggih. Ayo langsung. Sedikit nek. Niki ana kakek dene. Nggih, wonten sing tak dum ning HP, ana sing iki, tapi lek ana sing nang HP langsung nek kono. Sing sepisan rek, kok digatekne nggih. Niku ning kegiatan siji sampean waca ana teks pacaturan atau teks pacaturan guru. Nggih. Iki sampean analisis panggunane. Maksudnya ngene. Kenapa paraga A ngomongnya paraga B kok gunakake ngono? Kenapa paraga A gunakake paraga B kok gunakake kromo? Itu sampean tulis ning kene. Teksnya ditulis mana terus dianalisis. Nggih. Alasannya apa? Kok apa? Itu bener apa melu? Terus kegiatan sak banjure iku sampean gawe skenario teks percakapan main peran atau skenario drama modern secara singkat. Tak bagi. Iki ning kene ning situasine macam-macam. Iki situasine macam-macam. Ono kahanan ing pasar, kahanan ing terminal, stasiun, kahanan antri periksa rumah sakit, kahanan ing bank. Tak domae langsung ya. Sing kelompok iki kelompok siji, nggih. Kelompok siji kahanan ing pasar. Nggih. Kelompok loro gane sepindah kelompok kalih nggih, kahanan ing terminal. Nggih. Kelompok Estonia, kelompok Linggo, kahanan ing stasiun. Kelompok Linggo, kelompok apa? Pilih Linggo, ning rumah sakit
Bang, Bang. Oke, ya wes. Oke, langsung ya. Nama kalian apa? Benar, Bapak Ibu nama? Ada di stasiun. Stasiun, Bapak kawan? Bang, harus utang. Pang. Oke, sampun dipun garap ya. Tak ini waktu 10 menit cukup? Oke, sampun tunggu garap diskusi. Garap ini kali ini enggak? Saya ingin langsung digarap ini ya. Aku salah udah teks dulu nopo sama sebenarnya. Terus rakam bosone sing gunake opo? Alasannya betul. Coba iki sapa Pak? Rakam bosone nopo? Alasan kok gunake sebenarnya opo? Terus suratnya apa? Terus repot ya? Ini singkat surat kan? Misalnya apa? Jadi apa? Paham itu lagi? Paham bu? Paham. Saya teks tunggal lo, saya teks tempat lorong. Saya baca lorong. Enggak, saya nggak tahu apa teks lorong. Paham tulis sinten? Paham tulis sinten ibu? Herman, Jenita, Surat, agak Surat. Terus bosannya apa? Terus ditulis alasannya apa, oke? Sip. Halo. Saya coba sing ngomong iki presentasi dhisik, coba dibaca. Sama kono bae ya. Coba kelompok liyane enggak teknik iki, kelompok papat terus mari coba. X1 Herman nganggo basa krama menyang Pak Surat. Herman nganggo basa krama menyang Pak Surat. Amarga Pak Surat sampun tuku. Pak Surat nganggo basa moko menyang Herman amarga Herman luwih enom. Nggih, iki nomor tugas nomor kalih. Tresna lan Herman nganggo basa moko amarga sepantaran kanca dolan. Nggih, coba kelompok liyane. Sampun bener analisis kelompok kawan? Nggih. Sampun? Herman dan Pak Surat mau gunake sapa, Mbak? Herman menyang Pak Surat gunake Romo mergo Pak Surat Pak Surat sama boleh Pak Surat gunake ukuran Herman mergo Herman luwih enom. nggih keplongan bola masalah dibaca saya skenario ya. Oke, ini terminalnya kira-kira ono sapa? Bayangannya ya apa ya? Kasih. Skenario ini ya apa? Sebenarnya terminal itu apa? Tempat B apa teh tiket C? Tiket pastinya. Tiket C jadi ono sapa ae? Tukaran, nggak usah ya. Biasanya kan kita tukaran. Oke, mari kawan. Skenario ini sangat sulit. Pokok jenenge para peneliti
lagi ning stasiun terminal arep tuku tiket kuning. Mbak Indah minangka kasir. Hasilnya Mas Rafa. Oh, ini harus nomor pinter? Oh, sing pengen sedang. Kacang dewa nih, Dan. Tindak Iya, Bang, tadi kan sama nonton sinar ini? Sampun. Pemasukan namun? Sampun. Oke, yuk coba mau kalian digadangin saya kelompok sini. Kata Mbak. Sekarang ning pasar Maroko, siji Pasiti, Bureni, DAC, Budoni. Bureni lagi tuku tempe sing didol Pasiti Samsego teko Budoni lan DAC uga tuku tempe. Bureni lan Budoni iku tanduran akrab. Dene DAC ora pati akrab karo wong iku. Budoni, ya Bu hati-hati. DAC. Dia Bu, monggo. Nggih, keplokan dulu Mbak Mbak. Saya coba kelompok setunggal iku mau ana ragam basa apa wae rek? Coba. Ngoko kan kromo. Sing ngoko mang sapa sing ngomong mana bisa? Tani. Iya sing ngono tani atok. Nggih, kok panggone enten sinten Mbak? Mbak Siti, nggih, Bu Dewi, Bureni karo DAC, nggih. Mbak Siti wae sampun? Sampun sepuh. Nggih, mulane wong-wong sing tuku apa tempe mau padha padha ora? Nggih, Bu Dedi karo DAC mau tuwek endi rek? Bu Dedi. Oh iya Bu Dedi, jare kok iki bener Bu Dedi sing. Bu Dedi karo DAC mau kok endi? Nggih, Bu Dedi. Pinter lho Rafa yo. Oke, luwih Bu Dedi. Mulane Bu Dedi ning DAC ngoko. Oke, kelompok sebelum pun saya nggih. Nggih. Kelompok ini ditutup nih. Nggih, Bu. Oke, kelompok ini tulis ya. Jadi wes. Sampai lalu. Sampun. Senang ngomong apa? Kok saya enggak? Reva, kenapa? Nggih, tamu tekan sedanten. Monggo saged awaksul dateng meja anu posisi pondok-pondok. Nggih, sampun nggih? Nggih. Nah, iki mau awake dhewe sinau apa? Usuk kaperan dadi kale apa wae? Ngoko karo kromo. Ngoko kaperan dadi kale apa wae? Sowe iki. Yes. Nggih, ngoko alus kale ngoko lugu. Kromo kaperan dados Kali. apa wae anu sapa jenenge? Ngoko. Kebi? Ngoko. Kromo lugu karo alus kudu iki piye tenan ae. Kromo lugu karo cocok alus, nggih. Basa ngoko lek digunakake kanggo Yang basa pacaran. Wong sing sak pacaran utawa yang suwe no. Lek basa kromo guneman marang wong sing luwih nggih. Cak, sampeyan sinau basa loko, basa kromo iki ana sing angel? Sampeyan sinau iki penting banget kanggo pacaturan saben dina ya. Nggih. Saiki sing wis kromo ning bapak ibu sapa? Nah, sampun? Nggih. Sip. Sing dereng latihan nggih. Nggih, Bang, saya terus belajar malih ya, Rek? Nggih.
bisa kuwi mergo pulih. Jadi ngono kudu pulih. Lanjut saiki sawise sampean mau mesti apa? Wis sinau ndok basa, wis garap LKPD, wis gawe skenario drama. Saiki Bu Jelita pengen ngerti sepiro sampean memahami materi. Nggih. Linke evaluasi sampun dibagi? Sampun. Sing perform jarap. Sudah. Tanya berapa 100? Ya, nah kalau musim bijinya di bawah 78 karena religi ya, tapi sama tuning sama ini pembelajaran. Saya wis 100 untuk pengayaan. Ya, rek tugasnya sampun mantul dari KPP sampun, dari evaluasi sampun. Minggu ngarep, ini pelajaran ini dipraktekkan ya ngarep, ya. Jadi sampai main drama sederhana dulu ya. Pun dugi mriki wonten pitakenan? Yang nang pitakenan aja lali apa sing kita sinaoni dina iki dipraktekake tenan ing omah ya. Dicoba kesehatane. Kaya orang Jepang loro. Wis cerita matur nuwun banget sampeyan dina iki wis melu pelajaran iki kanthi semangat, kanthi antusias ya. Nggih. Apa sih kita sekarang ini bisa manfaat barokah tumrap panguripan kita kabeh. Ya. Jadi sejarah sepura yang ana kanutan matur nuwun banget nggih. Saiki ayo ditutup donga. Ringgo, dipimpin donga kok. Siaga. Siap. Donga diwiwiti. Rampung. Aturaken salam. Sugeng siang, Bu. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.